Peteng guys, saya peteng. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belanja aku cek. Dinda, telepon apa dek ke? Selamat pagi ya guys. Iki ceritane iki anak-anak wis arep mangkat guys, wis arep mangkat ning Kertosono iki mau dhisik mari blonjo ke pasar. Aku diceluk. Kok abune mobile wis apa nyala wis dipanasi. Wis sampe mangkat to Mas aku ngono. Iya, Dek, ngono. Tapi mbok sangoni apa? Ya tak sangoni slamet. Nyangoni apa ya, guys? Nyangoni slamet. Betul-betul Dek, kita kasih. Makasih rezekine beras duwe sing opo. Kalau kuning. Kalau kuning sekaya. Sing ning guri Aku ya. kalah, ya? Ya Ya ora apa-apa ya. iki lho wong ditukokne anyar kok malah Sing ning guri ya enak, Mbak. iki lho. Nggak segala nyokap. Nomornya kuwi nomor 10 terus kan. Ya ora apa-apa, ora. Ini. Sudah sik ya, Nggih, Dek. nggih. Buka. Hati-hati kok nek ngantuk ya leren, ora usah. Oh, sak Ngetol piro? Pirang jam? 3, 4. Papatan iki Pak. Lho, ya aduh. 4 jam. Nek hari-hari biasa maksudnya gak pas ngene iki biyen kae rono kae. 4 jam. Ngene iki yo mbah wong iki kok Mesti rame. Laran, jere apa laran ning ndi? Lah jere pasar apa? oh alah ki ngene ngawi lah potong. Terus Ah, di ngantri potong-potong. terus kemeng pengen jengkol. Ya Ngene gitu. ngawi enak-enak. Sementing ki anggere cara apa tujuane gak antri ya gelis. Pengen jengkol. Muga-muga iki gak macet ning dalan, kan nek macet iki. Lah pengen jengkol ket Nek ning tol ya ora macet ya ning tol. golek ning kene gak enak. Ya lah tol lah, engko nek wis bar medun tol kuwi apa gak ning Diluk, kota ya, Dik. Mas? Ya itu Air. diluk to ya. Jak bisa. Anggere bar medhur tol ya dak. Pak. Dak. Kareng randu menden ngene. Paling ya kuwi. Randu main. Wis cedak. Doni ku cedak banget wis. Nah, sistem kok keceret kok kolek. Cilung-cilung apa? Iya, Nggih. sing ati-ati ya. Hati-hati. Mas, ora iso nyangoni, tak sangoni slamet. Sing ndang teko ngene mamak. Nggih. Pokoke nek omah ki wis urusane Pak Su harus dhisik. Bungkus slamet sampai tujuan. Nggih. Iya, pakane ndrejek. Makane mboten enak. Nggih, pokoke manuk-manuk iki. Dua antar men, pilih. Ya, kuwi tanah iki. Apa sing keri dieling-eling? Ya emang urus dipanasi ya. Banyak ambune. Yes. Mas Aji sing mudik. Mudik kok kene. Mudik ning kampung halamane Mas Aji. Toto guys. Nangis disaponi. Apa, Mas? Lah yo mbol maksud ning kono wong ki wis maharian. Wis disaponi dhisik, tinggal ngepel. Yo tak pele guys. Ditinggal-tinggal iki. Kok air sik.
Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati lo ya. Pak sama nih selamat. Nangis ya aku mas tinggal. Oke, aku tinggal semua juga. Tinggal patang dino aku tuh nangis. Yo kok piye perpasan. Waalaikumsalam. Ya. Disaponi guys, tinggal ngepel iki wis disaponi. Rasane kudu nangis ditinggal anak lanang ya guys. Bodo niki ora ning kene ning Kertosono. Iki mau dhisik wis pasrai beras guys, dipasrai beras dikei beras meneh. Iki mau nek mbok masak ngono wis tak omongi wong aku wis bar tumbas sik Mas. Iki bar tumbas 12 kilo, sawahe dhewe zakat guys. Lha kok iki mau dipasrai neh guys. Sakmene kae neh lho. Wis alhamdulillah nggih. Terus jadi sangoni. Dhisik iki ora nyangoni apa-apa, malah dhisik iki sangoni. Pak Su diparingi 100, Denda diparingi 100.000, dhisik diparingi 200.000. Jadi totale iki 400.000 guys. Wis disangoni 400.000, jek diparingi beras. Pokoknya iki tenajan anak lanang iki nang karo dhisik iki pokoke gak mentolo guys. Ibarat iki wis kaya mboke dhewe guys, dipasrai omah. Kamang ape mangkat ya tak omongi apa ae sing keri dieling-eling. Sing penting kamar iki dikunci ngono ya guys, ora ketang mbok piye-piye niki. Iki rak nek wis tak saponi dadi dhisik iki sesuk nek ngepasi masak nutup poso yo guys, dhisik kan ribut ning pawon gawe ambeng. Dadi kok nek kene wis tak resiki, wis dibel Pak Su, tak saponi bar tak isa-isahno. Dadi cara ngono nanggung rene iki yo karek nyaponi sithik-sithik ngono iki. Sesuk dhisik iki kan ribut ning perpawonan. Nggih, pokoke wis bolak-balik matur suwun ya Le, isaku bales yo cuma mendoakan nggih. Tuh nangis. Ya Allah. Kaya Mas Sapir rasane iki bener kuwi gak anakku dhewe guys, tapi ning ati ning jero ati rasane wis kaya anakku dhewe ngono Mas aku iki. Ape tinggal nendi ngono kuwi entuke pamit ki ora terima pisan, ora terima pindho wis pokoke tak tinggal ya Dik, tak tinggal ya Dik. Aku anggere krungu swara ngono ki rasane kok kudu jerit dhisik. Kaya ape ditinggal nendi ya guys, wong ditinggal suwe-suwene 4 dino koyo kudu nangis. Dhisik kudu nangis ngono ki rasane ya Allah. Kok koyo ape ditinggal nendi ya guys. Mau ditinggal 4 dino kamang dipasrai gombal. Lho wong ora nang budal-budal mikir iki aku ki jek nyuci dhewe wis to nyuci wis tak urusane nek mangkat nang mangkat salah kawanan. Soale nek ning perjalanan nek wis mepet hari-hari ngene iki yo ngono kae lah yo guys, macet ki tetep mesti. Mbah kuwi sedelok mbah kuwi suwe jenenge wong perjalanan adoh. Yo sing rono arep rene sing rene arep rono yo mesti tetep enek macete ya guys. Maya tak kandhani nek ngantuk tak kon leren istirahat sak tekane kono lah rapopo sing penting slamet. Untuk ngandani iki dan meskipun ki aku gak nyangoni apa-apa, malah dia iki nyangoni DC guys, malah ngekeki THR DC ning Pak Su ning Dinda. Kok piye niki ape budal DC wis diguyoni. Diceluk kan aku sik nang omah. Dek. Nggih, napa Mas wis sampe mangkat aku ki ngono. Ya iyalah, Dik, ngono. Lah kowe mbok sangoni apa? Ndek kuwek. Aku yo nyauri lah yo nyangoni apa Mas, wong aku kok nyangoni yo nyangoni. Slamet ya guys, tak samoni slamet sampai tujuan Mas. Hati-hati ning dalan. Terus langsung DC gercep rene guys. Langsung gercep rene, tak sapokno tak
apa wae sembarang kalun pokoke tak candhaki iki karek Pak Su ngepel kene ngono terus dhisik ngering baju wis engko terus dhisik lanjut gawe bumbu jangan guys sing kanggo persiapan lebaran kok tak cicil tak gawe saiki mumpung isih esuk nggih lha kok siapa ning randu ya situ bro ya guys mau dilanjut neh nggih wis bolak-balik matur suwun karo anak lanang iki dikei rezeki kok nganu ya guys rezeki kok terus menerus cara ngono ki tekane iki ora kok terus ben sasi entuk saben dina ngene rek gak bersyukur kondi ape gak bersyukur ya gak iso ya guys tetep bersyukur rezeki iki saben dina ki enek tekone ndek ini rezeki sing ngomong Om Lampung iki mau rezeki kanggone anak lanang nggih pokoke ben dina lek sing kanggone ibu ki sing sepatu sing serandal sing tas sing jajan sing pokoke saben dina guys lah nek ora bersyukur lho bersyukure kon bersyukure ki ya wis ngucapno bersyukur ki ning konten tarah mergaine ya ning konten sing maringi rezeki dhisik ki asal mulane ya kok family online ya kok konten makane bilang bersyukure ya tetep di konten ngono guys jadi kan iya guys ben gak salah paham ngono sing wis paham gawe ya paham tapi sing urung paham yo gimana ngata-ngatai nek wong pamer ngono kuwi guys nggih Mbak tujuane iki ora pamer ora sombong ning yo ngono ki mang mergaine kan konten kreator nggih entuke dhisik rezeki iki yo kok konten kreator dadi engko nek gak tak konten family online yo panggah gak ngerti gak apa ki rezekine nek wis tak tampa ki yo gak ngerti nek tak konten kan sing ngirimi barang yo melok ngerti ngono lho guys tujuan iki yo ngono kuwi ora kok terus tujuane mamerno peh entuk rezeki mamerno apa nyombongno entuk iki entuk kuwi tujuane iki ora teko ngono kuwi guys guys ora sanggup bahas nek yo sing penting awake dhewe iki gak eron-eroni tangga ngono lho guys pokoke nomor 1 kuwi wis lanjut ngepel ngering gumbal guys di Pak Su ngepel ngering gumbal ya ya keringnya nganu maksudnya ini pel-pelane nganu terus kita kering tidak tang ngepel tang les istirahat loh lah jadi sampai apa beneran sih situ kurang guys Pak Su tak ngepel sih yo nek ngepel kuwi pateni ae nang nyandak pel-pelan mungkin karek ki mang sing jero kene wis bar dipel Pak Su guys wis bersih semuanya karek mikir gone dhewe guys hari iki mikir ngene dhewe urung urung disapu dipel tapi nek kene wis bar iki dadi ayem ngono lho Bapak engko karek nyaponi sing tipak iki lho mobil iya tutup mobil juga terus iki karek kene iki tok guys mulai guys pasrah iki wong dipasrahi ngene iki yo ngapet ya apa ora perkara duit tanggung jawab iki lho wong urip sing ngapet iki tanggung jawab ora perkara aku duwe duit sangu seneng ngono bukane terus dipasrahi terus ini swara tanggung jawabe mergawe tanggung jawabe wong urip iki nek dipasrahi tanggung jawab wong dipasrahi kepercayaan ki gak angger wong lho guys gak segampang yo nek jenenge anak-anak ki arep duwite ki apa tanggung jawab maksude cara anak-anak ki ape ra ngeweki awake dhewe ki yo gak mentolo ya jenenge yo mbuh piye-piye iki merseni kemang nek omong yo Dik ki aku karo Dik Ajis enek rezeki Dik sampean tak bagi rezeki
Ngono, ya wis pokoke yo piye ya guys balese yo Karo dipasrahi omah. mendoakan karo dipasrahi omah ngene iki pokoke ya mbuh piye-piyene ya tetep omah kuwi wis tak koyo tak nganu omahku dhewe guys maksudnya yo ngetan ngulon iki engko wong selamat nganu ya wis pokoke engko yo Pak Su sing ning kene engko dhewe sing ning ngetan ngono ae dadi andum gawe ya guys sesuk nek dhisik apa ribut masak kan Pak Suwe ra ketang mbuh turu mbuh nganu nek ning kene iki ra ayem. Tinggal-tinggal ning omah etan nek kene wis resik. Ganti sing omah etan iki urung dipel, guys. Urung lah ngerenge ping pindho gak kuat pisan. Karek jemur karo engko ngering pisan kas. Iki pindah kene guys, ganti ngepel sing kene. Pisang guys nang bar kanggungane. Mang dhisik wis bar isah-isah, wis bar apa-apa, guys. Lah iki sing apa? Jemur ku ya. Berkat-berkat iki kon ngurusi iki, Mang. Panganan-panganan iki pokoke sing jek enak ya digawa deh. Sing wis gak enak ya dibuak ngono, guys. Iki berkat ndek sore iki kon gawani kabeh pokoke. Engko tak gawani ning omah etan soalnya omah etan kan nggone Mbah Tuk enek pitik. Ning kene ora enek pitik engko malah tak gawane ngetan. Nyecek. Iya nek ning kene engko nek gak nang dibuak ning kali yo tetep nyecek. Tak gawe ngetan ae gak apa-apa. Ngene Mbah Tok enek pitik. Dene pitik, guys. Rapi kabeh, banyu-banyu mang wis tak iseni, tak toto. Tinggal-tinggal nek wis resik ya, guys, mang lap-lap tak umbahi, enteri. Sik kabeh karek jemur baju iya ya Rapi. emang bar tak kuasoki pojok-pojokan emang so lho apa lumut pojokan bar tak kosoki lumute wae karo kosok ben gak lunyu tenan. Wis pel-pelan iki dipores misan terus dikok ning pojokan kidul ngono lho ya. Nyetel TV ora ngenekno, guys. Gak iso nyetel TV Pak Su. Aduh, cepet ya Allah. Ya Allah.
wis nyaponi. HP ini tinggal cukup. Wis. Nek rene ya apa leh kudu gak ono. Kok dilanjutnya ya guys, bakso tak makane manuk makane tak. Anu. Aja wakah-akah Mas makane Mas. Ceblok kabeh Ya iso kan kok. makane tak. Ngombe-ngombene kuwi. Apa ya? Ada sih gitu ya. Beda. Kita rek udane ya Bapak. Iya mendung. Ujungnya kok ngene. Udan padahal wis suwengi utuh wis udane. Ngelilir kok ya sik gemis, ngelilir sik gemis sampai sahur kok sik gemis iki. Padahal awan mulai jam 12 awan wis udan. Beres kabeh guys. Karek istok. Terus dhisik dilanjut gawe bumbu jangan guys, iki nyileh blender anak lanang iki. Dhisik juga kula kok blender tak gowo ngetan nek bar iki balekno rene nek. Ban kula guys iki. Guys, river ayo guys, kontennya nggih. Siapa makane manuk? Tunggu konten-konten selanjutnya. Pokoknya minta doanya ya guys, anak lanang entuk mudik ning Kertosono, muga-muga lancar ning dalan, ora macet. Semoga selamat sampai tujuan, sampai Kertosono, muga-muga selamat, ora ana alangan apa-apa ya guys. Muga lancar ning dalan. Dan semua family online sing lagi mudik ning kampung halaman nggih diparingi lancar, diparingi selamat, seger waras, diparingi iya ya guys. Ning dalan ki ora nek apa-apa guys, ora nek alangan apa-apa, muga-muga lancar perjalanane, selamat sampai tujuane ngono ya guys. Donga dinonga, doa baik kembali baik. Desih cuma bisa mendoakan semua family online dimanapun panjenengan berada, sehat selalu, panjang umur, lancar rezeki ini. Nah ya guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.